Wes. salah sawijining
sepeda sul lali nimbatur si bagian sepeda mau ora lumrah lan ora jalani karo kulangan kangge bapak tuan rumah aja lali selawase kanggo yang lena sarang kanggo dine sembare kanggo bos kaca gede bos kaca boleh mana aja bapak ya yuk nena sini tembangi menang kami tuan rumah deh roda guri lan roda arep ora nyambung dari sawiji petal-petalake kang diarani watar-wada iku roda arepe diangkat jadi cuman roda guri bae sing guri ayo bocah sing cilike rada minggir rada ambak aja kepalanya rada lega iku nembe bae water-water mau gawa salah sawijining sepeda sulap mau saiki watar-water munggah ning seduring kota kang gedhe sinar mata ning telapung awas kelingan baik kenange maneh ya yuk nena terbuka ya kelingan kenang sayange lah Bapak Wahyudi gawa apa punya watar-water watar-water mau gawa salah sawijining paku kang gedhe tur Jawa gunane kanggo apa mulane sekabeh para penonton mau ayo kita bareng-bareng delengaken paku mau arep diapakaken do nggih paku kang gedhe dawa ya paku kang gedhe dawa ya sepisan maning ya watar-water alon-alon asal kelakon gremet-gremet asal selamat tata titik udah iya kang Atia tapi telas kenangannya ya yuk nena paku mau dianjingkan suwegan garing deh ning golongan cungur ati kenas ditinggal dipantik suwegan eling deh kanggo bos ade bos kaca sing di kawasan aja lali karo kulane wis manjing siji wis mlebu siji ning golongan cungur kang tinggal siji maning nggih Bapak Aji sing paling sayang kok dianjingaken maning dilebetkeun deui pawargi sadaya dipantek maning karo piring kanggo papai aja mamai aja awas gedangnya majikan nombe wis manjing kabeh loro-loroane manjing sekarang kirang sing paling sayang saiki paku mau wis manjing kenang watar-wada mau arep dibabukan
wani niru-niru adegan permainan sulap iki ya, karena iki cukup berbahaya. Wayang mana wayang mana, wayang nama wayang ponggang. Hayang mana mimi tuan rumah, hayang nama hayang dibawa. Apa maning sing arep ditukaken nang Mimi Watarwoto nena sareng Bapak Wayudin sing paling sayang. Kanggo bos kacai keding Bapak RT Nono aja lali selawase. sepisan maning lamun delengaken sulap matane sekabeh para penonton ya aja ketip-ketip. Iya, ambil keuruan, ambil kedeleng. Oke. Saiki Watarwoto arep nggunakaken Kembang boleh dua saku ya yunena, tambang dawa ditekruk dalem. salah sawijining baso api. Oh, Wonge baso ayu ora bumi. semanggung, Tuh, deleng. ya yunena doyan gemong. Kembang boleh dua saku Bapak Wahyudin, ditandur mangade ngewer-kewer. Baso api mau arep tek pangan badai didahar kalau wargi sadaya tuh tinggalikeun. Bapak jatuh rasa Yes, Wak. Tuh, awas. Awas. la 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 la. Iya, tuh, delengan. Awas. Ih. Tinggalikeun kalau. Oh, delengan. Ih, delengan. Ning jero cangkeme semono murube. Iya, aneh temen. Watarwoto mangani baso ning api. Sindar mata maning Nembe siji, pasing pengen cekut. Tuh, dipangan. Ih, hop. dong baleman. Hop. Awas. Emang wis ada kelang kebiasaan. Watarwoto mah pangananane ya cuman mengkono. Iya. Kanggo ya yunena ya yunena ya yunena aja lali karakulane. Delengan. Pirang-pirang Sareng baso. Kang Wahyudin keding sing paling Oh, awas. Iku Watarwoto mau nembe bae tes mangani baso ning api. Awas. Saiki apa maning sing arep ditokaken? Iya, palawaring sadaya. Saya nama orang sami-sami ningalikeun. Mungkin kumaha kelanjutanan. Oh, silih berganti, gantian, genten
salah sawijining kotak sulap, kotak ajaib. Suarane putra genadi. Kotak mau wis dibuka, isine kosong, isine langka. Oh, Jalali selawase. saiki genang Mister Babung. Kotak mau arep tek isine, arep tek jago. Jalali sarang kulani. Matane mendelik kok. Cangkeme komat kami. Turunane tangane direntangkan. Awas. Dibuka. Ana belibung. Ana. Iya. Lah, ayo adik-adik. Ora usah izin, ora usah wirang. Sok, sing pengen tinggal ngacut, sing pengen tinggal marah. Sok, siapa mana sing pengen ayo. Sok. Ajar rebutan, ajar rebutan. Jare Mister Babung enggak? Wong semene mawah. Pasti mau kebagian kabeh. Tuh, ayo. Kin sulap. Sulap. Tak selap selip, tak ular warik. Ngajogan wong demen marasa klesedan. Ngadadiaken sesuatu. Oh, dibuka maning ya. Langkah isine kan, langkah papane kosong. Masih paling sarang bapak layu dine gede wong cikalong kira jalane. Sawise dibuka kosong. Saiki kenang Mister Babung arep teki seni maning. Oh, wilah. Brak kedabra-dabra. Setan tempe. Setan tau tok mancing lebuah sejeroning kotak ajaib mau. Dibuka. Ada gelembung. Iya. Langkah isine. Masih kosong deh. Oh. Berarti jampine wah Babung iki ora mandi, ora mujarab, ora ampuh. Mulane semono. Ayo tak pindo ya, tak pindo ya. Hongilah hong ya. Berakadabra-dabra ya. Dibuka mana? Anak beli saiki. Lah, barang wis dijampeni mbak ya. Oh, aneh sini ya. Ayo, bermain dapos lumayan. Siapa sing pengen ayo adik-adik. Serok, siapa sing pengen tinggal marak kayo. Ajar rebutan. Iya. Awas. Oke, kendaraan. Oh. Senajan kotak ajaib iki bentuknya wis blesak tapi iki gede mangpate gede kasiate. Tuh dibuka maning tuh kosong langkai sini sepisan maning. Lamun delengaken sulap sekabeh par penonton mau matane tulung aja ketip-ketip. Penawat wetannya hong wilah kumpul mancing melebu sejeroning kotak ajaib mau. Ora bedi galak ya wong ning ngarepane bae abah. Ayo. So, hati-hati. Lah. Ayo. So.